Lajeng iki ning informasine gak kalah bejat iki ning Satreskrim Polres Ngawi ngamanno bapak mesum sing numpai anak kandung wedoke dhewe sing umure jek nisor umur. Lah bapak ngiap lek iki cakne nyambuli korban, tepake bojone nyambut gawe tadi TKW nang luar negeri, bukan nyelengi bangun omah teko hasil bojone kok malah koyo ngene. Karuan iki. Iya ta lah. Celuk Yasin, bapak bejat 39 tahun warga Ngawi ditekep anggota PPA Satreskrim Polres Ngawi sakwise direpotno barek dulure korban. Celuk Retno sing gak liya anak wedoke kandunge dhewe sing umure jek 13 tahun. Gak pisan pindho Yasin gelek nganiaya Retno sampai gelem ngladeni nafsu bejate sajeke pirang-pirang wulan keri iki. Sakjane ditinggal nyambut gawe bojone nang luar negeri, Yasin gak iso nahan kebutuhan biologise. Akhire Retno sing manggon sak omah malah ditumpaki ambek ngencem nek gak gelem kape digepuki. Oleh gak iso ngempet loro, akhire Retno wadul nang bulike sing mari ngono diterusno nang embahe sampai akhire nang pihak kepolisian. Kasat Reskrim Polres Ngawi AKP Joshua Peter Krisnawan Jlentrehno gawe oleh barang bukti anggotane marani nang omahe Yasin sing manggon sak omah barek Retno. Kelakuan bapak bejat iki dilakokno sakjeke wulan Agustus tahun 2024 sampai direpotno Maret 2025. Ambek saiki pelaku wis diamanno nang buine Polres Ngawi. Akibat teko kelakuan bejate, tersangka dijerat pasal 81 ayat 2 utawa pasal 80 ayat 1 Undang-Undang Perlindungan Anak sing ijeman hukumane minimal 5 tahun ambek maksimal 15 tahun urip nang wali ruji wesine negara. Ito Wahyu, JTV.